Ora sah iri, iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa kir. bulan. Heeh, Wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jan. Ya tak balekke to. Iya. Langsung jedul mau ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktine loh. Umpama kapelan ngene iki. kapel Padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak janjian. Cocok ya. Cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngopo? Kamu video kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Wis jamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kira-kira Kira-kira Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku ku iki anyar lho iki. Wah baru itu? Oh baru nih. Ah bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyilih kok dipamerke. Ora apa-apa, emang kita gleleng toh. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra C. Lek kuwi mau aku wis nganu iki Mas. Wis Wis ora apa? mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. No. Oke. Lintang Kairo. Li. Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, ding lali ya. Jana, li ki apa Mas? Iya, Lin. Lin. Lin ki. Kok Lin? Apa ya Lin Lin apa ya? Mas? Lin. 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 Lin iso ora? Lincak tuh. Lindu kebanter. Lincah. Lincah Lincah ki obah wae pokoknya. Terus Lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus Lintang. Tang ki. Apa? Tang ki